Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi biar. arep piye kengke bingung. Karo ora bingung tak urip kok bingung ngono. Lah yo. Kengke aku ngumpul kowe Dika. Terus Nah, iki enek apa kuwi hal penting yang harus kita bahas ngono. dan nanti kalau dikaki biar ngompang apa iki metu kan lho. Metu. Dudak. Apa to sakse? Apa sakse apa? Ngono. Weh rokok belum rokok lho iso bilang yo. Belum ini. Lambe ora gemespur ora lambe. Bukan kene kono topenan ki piye Kita karepe. tapi tindi amun ditindi altopen. Nah iya. Ada di preman ya. Piye to? Bingo malah rubah ngidul bingo. Dang piye? Piye jalan. Jadi Dika kan aku pengen tekok Dika kerja. Ya. Ah, ya toh. Piye to geget wong. Ya piye to? Kaget. Kan kemarin. Apa ya? Kowe omonganmu sing kemarin pas cecetan ya, tak apa. Lho. Lah apa lho? Napa? Wis aku gawe mangkel yo. Yo. Ya wis ora apa. Apa ya? Ya. Kan kemarin ngene yo. Piye saja. Ngecet aku. Ngecet lombok ya. Kok iso ngecet Cet lombok piye to? Mate ngecat piye? Ini. Kan aku takon. Ka, kowe wis mangan burung. Iya toh? Ya. Lah nek jawab. Jawab piye? Ya urung to. Urung. Mangan kok. Ya terus Mas Anu. Burung. Burung mangan. Nah. Terus kuwi lek kok iso mangan, ngono. Aku menang. Dek terus neh ngecet aku. Piye ngecat piye nah Ngecet terus. ngene. Ngene iki arep mangan ora ning apa-apa diri. Kerja lho yo, eto. Pada kerja lho. Story-ne lho kerja terus. Cawisan. Oke apa ya ki ya? Los. Ale ngono. Kan ngecet aku. Harus guru ya ora tau njuk konten. Gak tahu ya. Mau dulu kan ora apa-apa kan bahas to kan. Bahas. Kan ora ana sing dipermasalahne. Kan ngene. Kalau cat aku arep mangan ora ning apa-apa. Aku Wae sauri lah semen dijek ngono jane. kan tanda tanya. Soalnya kono yo, to. Kan ono adoh ndi ya. Terus jadi so arep mangan ning apa-apa, lah apa ganti duit. Duit apa? Ora ndek duit ngono. Nek bon wis ndek minggu lho ya to. Ya. Nek ya iki bon minggu. Berarti urung kerja ben sik. Ya kuwi bongko to. Oh. Bongko ya. Ora lha kok iso kowe ning kono sampai gak mangan wi maksudnya piye? Ini lho, Jan. Piye? Jajal piye. Umpama kowe ya aku bose ya. Ya. Kowe tak kei dhuwit 50 ya. Kanggo seminggu cukup ora? Ya cukup. Nah, yo makane kuwi, mikire kuwi. Tapi nek enek rokok, enek beras, enek lawuh cukup. Cukup. Gak. Cukup ora? Yo, nek rokok beras. Lah iya kan. Lah tapi nek enek anu, lawuh. Semono ya. Lawuh terus rokok terus piye. Lah tapi dinyo pertanyaane, ya toh. Gini, Mat. Pertanyaane. Kan arep tak kirimi duit, dia ora gelem. Gak gelem. Gelem. Sok menolak. Ya toh. Oh. Soale mau ning omah, kan. Iki paling pas mendem dek. Tapi nek pas ini aman ya. Aman, mate. Ora ketek ngombe apa gak jane. Berarti nyapa? Alasanmu apa? Wis sambat ya. Sambat otomatis ning omah wi tetep kepikiran lho, Kak. Ngono. Mbakmu lho sampai ngeluh. Terus Bangeten. Soalnya ora ngerti ora tau kowe sambat. Nang kono nggone terus gak apa-apa. ya kuwi arep bon lah dipe mandiri ki ra duwe. Duwe terus piye? Berarti Kuwi tik mandur. manganmu sore tok. Ya tapi kan kudu kowe tak kirim kan tetep gelem. Lah terus kowe akhirnya kok begini kok mulai yo. Mulai. Lho. Duwe entek jadi. Ya ora. Iya. Kowe aku begini telepon malam atau Jumat aku. aku begini telepon, kowe sesuk begini mulai. Ya ora. Ngono yo. Kita kirim iki gak gelem. Iki gak wis sebeneh apa ora? Balenar aku. Soalnya Dika Bocor. gak pernah yo jenenge sambat ngono iki gak pernah. Dia meneng. Meneng sak ngertiku ya. Ngerti meneng. Kira sampai ke edak omah ngono ning kono nggone. Lah iki ndi apa? Kojang niki nek kene lunyune yo gak masuk lho. Lunyu sandal gitu. Bu. Bos.
Wis iso jelasno aku ra iso. Bikin darene ta jelem. Loro. Kopi mana kopi? Kopi lah, wis kopi enak ta. Ya jenenge nggih telu. Biasanya kan Loro ae. biasanya kan lab. Ya kan Mas Anwar. Kon ganti rokok Surya. Iki wis tak ganti. Mbok lungguh kene jagongan Malah-malah Iki piye ta? Mau wani apa piye jane iki? Kene. Lho, piye to? Komen Mas Anwar. Ya ta. Iki kabar Mas Kawar. Mas Anwar. Anwar Gaul ya. Iya, terima kasih. Jadi selain iki kan dari Mbak Juja, Mbak Sita. Ya biasa. Bu WA-ne ndi to, Bu? Kowe ra diomong itu. Gue. Wis adem kalau Jon. Lah terus iki. Pengen nek komplainnya di pacul wong lho. Wong gak eneng aku bingung golek iki anu yo. Tapi eneng modelnya meletek. Terayo. Mau terus kan belajar dulu. Tak chat. Ya tak nek kono kerjamu becak. Ora bangun dah. Ya. 100 aku. Ya. 100 Botin. 100 Rio. 100 Kak. Mumet Terima kasih, Transfer Mbak. 600. Beto 600 untuk sing 200 Untuk tiga. sudah kurang. oh dhisik kurang. Iki ngono yo. Berarti Iya. iki kowe 100 jadi piye ngewangi nggo wedhus kok sekar ya? Ngewangi wedhus kok sekar. Aku lo gudeng. Anu manduk banter kan. Alu dalam pakem mengira umum iki. Kowe numpak banter nggo wedhus. Wedhus apa ora mati kok to? Wis selendang wedhus oke. Ngono. Ini palangan banter. Nanti ki oleh kompet Mbak Jogja 600 kan di wedhus kan kurang. Ya. Gitu. Lorok. Wah. Jadi pripati di kaoran lho. Ora napa. Bisa bang ya? Lari aku. Ati, Taku, Rio, Kak. 100. Iya. Terima kasih Bude, sehat selalu panjang umur, Amin. berkah barokah. Ya, amin. Mbak Sita tuh. Terima kasih, Mbak. Berkah barokah. Amin. Terima kasih tante. Iya. Ya. Iya. Apa tau iki gak penak aku. Ya gak pernah ya pernah. Kowe sing ngelongno, aku sing ngelongno. Aku gak pernah. Mila iper wingko delok kene delok Wis iki. iso wedhus. Apa, Bos? Iya. Kowe kerja pirang dina to? Wih, iki nanti tampane sing Nanti solting kok ganti concok nanti concok modele kuwi. Nah. Terima kasih, Bos. Ngono tok. Bos apa pesen nanti srekel apa piye? Duduk. Sik. Bos. Terima kasih. Mbak Cisya. Di asalnya kini kan kowe tak munggah. Tak munggah soalnya Mbak Jogja ngirim video ya Mbak Sita. Aku malah ganti WA. Lah aku yang mlaku ora delani cor. Wah, jenenge tutup. Aku malah ganti WA. Mbak Sita sing ngomongi anu terus di kok enak notif lah terus Mbak Sita ngomong aku. Jadi dikirimi Mbak Jogja ke Rio. Terus Angge yo kaget. gotong wedhus kok sekar ngono to. Gotong wedhus kok sekar. Cek. Dus ya. Panggon anu kalau gak gelem mlaku ya. Nya, kok kene. Gak perlu mlaku. Wedhus iki tuntun malah balik neh. Balik ning pasar. Balik nang pasar nih. Balik ning pasar. Lah kene kuwi. Iki Mas. Dadung iki kan lagi golek ora gitu. Ya soalnya aku kalau apa belok tulung karo mulang Wahyu. Ya nek tawane wong kuwi alah anggere mlebu ning nggon dus. Alah, tangan dikebet kok genggek kok. Tenan. Tangan iki stok iki ya Sita digocak ngene. wong ngono. Lah sita digocak ngene. Iki lho Mas, iki lho Mas terus. Tenan bos. Iki lho Mas ki mbok kena apa mbok nuku ngono to nek aku. Masa tak konoku. Wedhus iki nek sing saya doro ki malah luwih marah. Lah nek aku dipaksa yo 100 loro ya. Enak pisan. Ini gede alhamdulillah, insyaallah
Wis saiki ndang persiapan golek areng sak. Tiga apa toh? Kowe karo Nguruki kowe wi to, kok malah areng yo nyate to. Karena mbak Pano, wedhus aku Mano. Lah aku iki genan di sate to, Bos. Mbak sate ya? Ya engko balungane ben gule Mbak Sita. Berarti nyate gile. Heeh. Oke. Oke, misal engko tahun baru. Ya, Baru kan untuk apa? panjenengan. Nganggo tunggu barang. Lunga kan. Ya. Heeh. Ya Sumatera. Ya Sumatera nemen. Ya, terutama kita apa ya seneng-seneng ya tapi seneng awake dhewe kudu dibagi. Iya to. Ya seneng awake dhewe ya seneng ya susah. Soalnya apa enek dhewe awake dhewe. Dhewe awake dhewe sing kono lagi kesusahan. Awake dhewe ya aja terlalu seneng-seneng lah. Ya seneng oleh nek watese ngono. Seneng oleh nek watese. Betul. Tul. Bos, Oke, masuk. masuk. Ana ya? Tuk. Angga wis kaget ya. Apa? Telepon nanti. Selopae penting. Bongko gene masalah apa ge aku. Masa enek masalah apa? Masa artis gantung udah paling gitu. Yo gak tadi ngomongnya karo nyentre ngono e. Jah, masalah apa neh ya aku. Kan ayo kan oke sing takon WA. Heeh. Nek karo oke kan biasanya nek ngomong kan ngawur. Dadi celeng ngono. Celeng nek ndi celeng biasanya kan celeng to nyeluk. Celeng kok kene ketok. Celeng lek bae celeng goteng. Celeng goteng. Celeng grek ya. Celeng grek. Ngono, kengke aku matur suwun kanggo Mbak Jogja, wae panjenengan Sehat selalu. apa? Ngene ngeter. Aku wis gak iso ngomong. Sik to, yo. Intine aku ndongakno semoga Mbakku sehat selalu lancar rezekinya. Amin. Amin. Pokoknya matur Terima suwun kasih. kanggo dulur-dulur kabeh, dulur-dulur SKC sing wis ndongakno Mbak Jogja sehat selalu. Amin. Semua baik akan kembali baik. Misal awake dhewe nandur apik bakal duwe apik. Heeh. Wi abuke akeh ya luwih lemu. Iya, awake dhewe nandur apik ya apik akeh. Heeh. Lemu. Lemu. Nek nandur rawe kaya Rio, alah, osane wong nyesek to. Geroken. Lah wong lagi arep ngemek lho, wis Ya kayak gogrok ya ning Oh. Ngerti aku. Ada ora ngerti ginyo. Wong widi- wedang wis Wis disedol lah ke nyumber. lu kemboke. Iya, Ki Bos. meneng mboke. Dadi ra meneng wi lah. Dolanan HP. Nyewedet rono nyedet rene. Jan kok seleb lho. Lu enak ya nih kopi. Kere. Kok iku kok. Ora lagi nang ndi? Rekoni. Aku ora ngerti ya pasir kan. Oh iya Bu lali Bu. Rio kan melu to, ngade pasir. Iki urung bagian lali. Peran Mas Anwar lali Rio. Ngarang sesuk ae kono. Oke. Iya ya nek misalnya ya aja sesuk langsung digawakno kan gak apa-apa. Sing bagian. Wong wingi arep kingkolo Wingko lem- perut ngono mbone ndi parane. Anggur nyampe mana? Lho. Anggur Rio. Saya bayi terus kan, Aku gak apa-apa. Iya, Mbak. Saya bayi terus. Wes. Karena iki kan koyo kowe kan iso oleh terus sing bagian gak apa-apa anggur Rio. Kalian makane ben apa? Ben senang kowe misal megawe ning kono terus ngumpul nggo lengo, lha nek misal mancing lho kowe wis ning lengo, berarti wis sekali goreng. Ngono. Udah lah mancing ra oleh. Masih rawat. Goreng apa nih? Ya menawa to jenenge wong. Ya senare arep pancingnya to goreng. Tepungi. Misal duwe terang lumut iki lho ya mlane digoreng. Minggu awake kowe lha piye? Lekone akeh ngono paling. Lengo akeh. Ora bos. Piro Kak? 14. Iya 14. Setok. Iya. Kata tinggaran lho ben 15. Oke, jadi langsung di closing yo. Kowe closing, kita closing. Maksudnya akhiri to. Sih, kontaknya tak akhir sampai kene. Aku kosek ah. Lho, kita closing ya toh? Lagi masa wes? Wes. Ya wes. Wis 15. 15. Nah, oke terima kasih. Oke, terima kasih. Kontaknya sampai tak akhir sampai kene. Kontennya tak akhiri sampai kini. Sekian. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum. Lihat kuwi lho. Lho. Sekian wassalamualaikum. Sekian. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus. Warahmatullahi Warahmatullahi